Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang kula hormati, Bapak Ibu guru lan staf karyawan SMAN Medul Padu ingkang kula hormati. Semonggo langkung rumiyin sami ngaturaken syukur dumateng Gusti Maha Kuasa ingkang sampun maringi rahmat lan hidayahipun. Kula ten mriki dados pranatacara badhe maosaken urutanipun acara pengetan Dinten Sumpah Pemuda. Ingkang kapisah pembukaan. Kaping kalih sambutan Bapak Kepala Sekolah. Kaping 3 sambutan tamu-tamu undangan. Kaping sekawan pengumuman. Kaping gangsal sesi foto bersama. Banjur penutup. Semoga sareng-sareng kita tetap acara pengetan Dinten Sumpah Pemuda punika kanthi wawasan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Semanten saha maketan atur kula mugi sami kepareng maringi pangapunten tumrap sedaya kekirangan lan kalepetan kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.